gangsal. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtahu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Panjenengan nek ketemu kebagusan, ketemu kebaikan, apa maning kebagusan sing abot, kebagusan sing repot, kebagusan sing rekasa, gagean ditata atine, dipun niati muga-muga abot iki dados wasilah anak-anak kita, keluarga kita kelak menjadi orang-orang soleh. Amin Allahumma amin. Kanthi niat yang segitu banyak, ketone teng mriki jagongan, ngobrolan, medangan, ududan nggih. Anu olih kabeh, ngantukan olih, karo ngobrol olih, karo medang apa maning. Nek kula mboten angel. Niku nek dipun niati kanthi niat sing kathah kula wau, insyaallah niku termasuk innama yahdulul amal, angin pastine ditaksis niki, ditaksir, dibatasi. Amal itu akan unggul bukan tergantung wujude ngamal, bukan tergantung pada desainnya amal, bukan tergantung pada kreasinya amal, bukan tergantung pada gebyarnya amal, bukan tergantung pada banyaknya berapa orang yang ikut dalam amal itu, tapi amal itu akan agung, akan fadhol, akan unggul di mata Allah ketika ngamal itu diisi niat sing kathah. Bahkan kalau bisa satu amal diniati kanthi pitung perkawis, pitung niat, pitung penyuwunan, sehingga panjenengan tindak wonten mriki insyaallah pikantuk pitung kebagusan. Amin Allahumma. Sing nomor gangsal dipun niati muga-muga anggenipun tindak pengajian. Nomor 6 dipun niati muga-muga kanggo penglebur dosa. Amin Allahumma. Wa min kulli qadamin yarfa'uhu wa yas'aduhu kafaratan lahu dzunub. Saben langkah menuju hataman, saben langkah menuju silaturahim, saben langkah menuju mazaro rojulun rojulan syauqon ilaihi waruhbatan filiqaih. Ora ana wong mlaku metu sekang omah tilik sedulur, tilik Kang Misbah, anggenipun tilik karena kangen, karena tresna, karena muga-muga Gusti Allah ridho, niku lungane insyaallah guguraken dosa. Amin Allahumma. Lungane niku marakaken kita mungkin neng dunyane ora dikenal, RT udu, RW udu, lumayan BPD nggih. BPD udu, apa maning lurah, lah udu sapa-sapa. Ora mangkat ya ora ditakok kenal gini nggih. Mangkat ya paling disalami tok gini nggih. Tapi karena kita dalam satu kebaikan niat ngantos pitu wau wa rafi'allahu darajat. Neng dunyane ora dikenal, tapi teng alam malakut wa dzakarallahu fi man ngindah, namanya di alam malakut dikenal. Ini orang yang selalu menjadikan setiap kebaikan, meskipun kebaikan singkatannya sepele, tapi dihargai dengan 7 kebaikan, 7 niat. Maka orang itu ketika keluar dari rumah, panjenengan keluar dari rumah lenggah disit jagong, ya Allah kula ajeng mangkat niate wau 1 2 tekan 7. Oh kaya gue apa ora? Halo? Mboten. Ya sedikit diniati. Wong sing nglakoni kebagusan, ngaji, silaturahim, yasinan, nggih RT-an, rapat, tapi diniati dengan niat yang baik sampai 7 niat tadi, maka keluar dari rumah wa nadahu min khalfihi al malak. Keluar dari rumah, orang itu dari belakang malaikat memanggil-manggil, toba mamsak, melakumu, tindakmu, jalanmu menuju majelis ini dipun nilai top, acungan jempol sanging malaikat. Amin Allahumma. Malaikat bayastaghfiruna lahum, mereka memintakan ampun dan mereka mendoakan kita, Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan wa ilma. Gusti panjenengan pirsa, pengetahuan panjenengan luar biasa. Mereka datang dengan membawa 7 muatan.
yang datang ke sini membawa 7 mahmulah. Ngertos mahmulah, Pak? Mahmulah niku ya mahmulah. Mahmulah niku muatan, isi. Dan jenengan mulai sedikit aja gumun mobile. Gini apa nggih? Aja gumun mereke. Tapi yang penting isine. Panjenengan besan teka mobil mewah tekane mung roti tok. Tapi besan sekang kali tapen nggawane ta odong-odong, petek, budin, cimplung, karet, gitu apa nggih? Kebek isine warna. Jangan dilihat jalannya, jangan dilihat casingnya, jangan dilihat jisimnya, bentuk performanya, tapi sing dideleng isine. Mungkin nengkene ngantuk, tapi nggawa muatan sing pirang-pirang, insya Allah lenggae wonten menika majelis lenggah sing unggul menggaipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Napa malih niki kita akan bersaksi menyaksikan putranipun ingkang nami Mas sinten Adrian Pradipta Amzari. Masya Allah, keren banget nggih. Moga-moga dadi anak sing keren dunia akhirat. Amin Allahumma. Anane wong sepit nggih niku hakikate kita niku lagi kon memberikan doa bahwa anak niku mulai memasuki kesadaran berislam. Wong disepit niku bukan hanya tradisi, udu urusan kebiasaan. Nek ora disepit mbok ora darani wong kali tapen. Halo, wong kali tapen sepit kabeh ngene apa nggih? Sepit niku hakikate menanamkan keislaman derek Nabiullah Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim disepit nganggo bedog, nganggo kapak, usia 80 tahun, bayangkan Pak, 80 tahun urung disepit, dipanteng, dilendesna maring talenan, ditutuk karo kapak, lara apa pedes? Ya Allah, dicekel dewek, ditutuk dewek. Untung ora kepolan nggih. Lah niki Masya Allah, hari ini orang sunat tidak merasakan sakit. Paling sakit wong tuane nggih. Hari ini orang sunat tidak merasakan takut. Hari ini orang sunat tidak merasakan sakit yang begitu hebat. Hari ini orang sunat merasakan rasa senang, orang bahagia. Tapi ngganuwa senenge niku sing dipun ridhone Gusti Allah. Napa seneng sing diridhone Gusti Allah? Seneng mulai menyadari dheweke dadi wong Islam. Wong iman niku durung Islam, Pak. Wong Indonesia niku wis iman kabeh. Tapi nek iman bener kudu Islam. Orang kalau beriman lanjutannya adalah Islam. Islam niku dari kata aslama yuslimu orang ketika sudah beriman mestinya berislam. Islam artinya nyerahna awake dewek kon diatur nganggo aturane Gusti Allah. Nyerahna awake dewek kon ditata nganggo tatanane Gusti Allah. Nyerahna awak kita kon dirumat nganggo cara perumatane Gusti Allah. Sing paling pertama inggih menika khitan. Khitan niku ibarate cewek permanen. Halo? Cewek sih bahasa halusnya apa ya? Wawik jare karo kali tapen. Khitan niku bebersih sing abadi. Kalau kita mau sholat wudu, sebelum wudu kita bersuci. Ning ana bersuci sing dilakoni sepisan seumur hidup inggih menika khitan. Dengan berkhitan maka anak itu sudah mulai ditanamkan kudu sedela-dela bebersih. Bebersih zahir, bebersih batin. Yang kedua, orang tua yang menghitan niku duwe kesadaran as-sobbiyu
amanatun inda walidaih. Bocah niku amanah. Ngertos amanah, Pak? Amanah niku titipan sing arep dijaluk ditakokna kepriwe goling rumat titipane Gusti Allah. As-sobiyu amanatun inda walidayhi. Orang ketika menghitan niku kudu disadari ki bocah titipan sekang Gusti Allah. Berarti kudu dijaga awake, dijaga atine, dijaga pikirane, dijaga kesuciane. Ben suci terus sepanjang hidup diawali kanthi menghitan, memotong daging. Daging apa kulit? Kulit apa daging? Angger sing lemu daging. Memotong kulit sing marakna menghalangi kesucian. Masya Allah. Hakikatipun orang berkhitan niku menghilangkan apa bae sing ngalangi kesucian. Karena ketika bayi dilahirkan niku yuladu alal fitr, dilahirkan dalam keadaan suci. Wong tuane ditugasi njagani amanahe Gusti Allah. Amanah napa? Bocah ki anu bersih. Bocah ki anu pas lahir main. Bocah ki pas nembe lahir niki tesi resik, urung ana gambar duwite, urung ana gambar balake, urung ana gambar HP-ne, ngene apa nggih? Urung ana gambar TikTok-e. Oh, mbake apal iki. Urung ana gambar FB-ne. Ketika lahir belum mengenal itu. Maka ketika sunah, ketika dikhitan, anak diingatkan, kamu anak yang suci, lahir dalam keadaan suci. As-sobiyu amanatun inda walidayhi wa qalbuhu tahir, hatinya bersih, jauharatun nafisah, bagaikan mutiara yang indah, sadzijah yang polos, kholiyah yang kosong, min naqsin wa surah, kata Imam Ghazali. Anak ketika lahir niku hatinya bagaikan mutiara, saking bersih. Kalau kertas, kadang anak kertas semen bluduk, halo. Kalau dibicarakan kaya kertas, kadang orang mengatakan kaya kertas, karena kertas koran repot maning, napa maning kertas sing wadah maem ngene apa nggih. Ini bagaikan mutiara yang masih bersih, yang masih kosong, min naqsin wa surah. Anak itu hatinya bagaikan mutiara, sing urung anak ukiran, urung anak gambar, boro-boro gambar motor, halo. Urung anak gambar handphone, belum ada. Belum ada gambar alun-alun, belum ada. Tapi ketika besar, anak itu di hatinya gambare warna Allahu Akbar, Allahu Akbar, nang alun-alun. Ngene apa nggih? Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamati shalah. Wis utik wiridan. Ngene apa nggih? Hari ini yang kita hadapi anak-anak kita seperti itu. Ini tugas berat kita, Pak. Maka dengan khitan kau ngundang wong pirang-pirang, napa malih kathah kiai ingkang rawuh supaya ngeten. Jadi Imam Ghazali ini ada 5 konsep pendidikan anak. Yang keempat saya lompat lagi ben cara paksa itu dikane aja suwe-suwe Gus ngasuk yang rapat. Biasanya tekanane jam 10:30 rampung ki wis jam. Jadi langsung yang keempat. Didik bocah niku unsure ya. Sing pertama keteladanan, sing kedua pembiasaan, yang ketiga kesederhanaan, yang keempat doa. Langsung saya ke doa. Mendidik anak kebanyakan dijejeli kakean buku. Bapane mumet nembe mlebu seminggu Pak bayar LKS gitu nggih. 15 pelajaran 1 LKS 10.000, 150.000, 3 bulan ganti. Gudul rumah dibuang, dirongsok paling payune 5
Ibu, Masya Allah. Jadi Muzali ada sekolahan yang berjalan sepanjang hari. Ana piwulang sing berjalan 24 jam. Ana pendidikan yang jalan sepanjang hidup inggih menika doane wong tua. Anak kita ketemu guru paling 1 jam, gini nggih. 1 jam ganti guru maning. Miki guru sing pertama serius, tandas menanamkan akhlak. Guru kedua ger-geran, guyonan, lawakan, luconan, gini nggih. Nyenengaken. Tapi tanaman sing pertama jadi hilang. Halo, kayak gue ora? Ya Allah. Maka Imam Muzali menandaskan sing paling penting dari 5 proses niku adalah doa orang tua. Donga dewek kadang kurang marem, donga dewek kadang kurang mantep, donga dewek kadang kurang pede. Maka orang yang datang di sini ijtima'in nas insyaallah menjadi doa yang mustajab untuk ananda, amin Allahumma amin. Jadi hakikatipun menghitan anak menandaskan, mendasari nggih, mendasari bahwa anak niku aja gugupen dikenalaken buku, aja gugupun diulang pelajaran sing warna-warna. Sing pertama anak dikenalaken karo Gusti Allah. Anak kalau kenal Gusti Allah maka akan mengenal dunia seisinya, karena dunia seisinya duwe ke Gusti. Orang kalau kenal Allah maka orang itu akan bisa mengatasi kesulitan hidup, karena kesulitan hidup sing gawe Gusti. Wa nabluukum bisarri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Wong urip nang dunya mesti kami uji bisar. Kadang sar niku perkara sing ora nyocoki nang ati. Sar niku perkara sing ora pas sesuai harapan. Sar niku perkara sing kadang ngenekna ati. Manusia harus menghadapi itu. Tujuannya apa? Turjangun, kon bali maring Gusti Allah. Dengan khitan kok gandenge khataman niki pas banget. Yang satu memotong kotoran yang bersifat zahiriyah, khataman membersihkan jiwa yang bersifat batinnya. Niki pas banget. Walaupun Pak Lurah wau jarang ngenjang nanggap dangdutan ora apa-apa. Ning sing dangdutan jilbaban kabeh, cadaran kabeh. Ngene apa nggih? Sing joget sarungan kabeh, ketu kajian alhamdulillah. Iya Pak nggih. Alhamdulillah. Sebab anak niku Pak, mendidik anak niku mendidik Muzali niku bukanlah sedang mentransfer ilmu. Tahawulul ilmi nggih, memindahkan pengetahuan dari seorang guru maring bocah utuh. Pendidikan, didik anak niku ora kaya ngesori wedang maring gelas. Asal disor ditampani. Kepenakan? Bukan seperti itu. Patute anak kita sekolah kawit MI 6 tahun, bayangkan. SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, berarti pirang tahun? 12 tahun. Neng kono ana bahasa Inggris, ana IPA, ngene apa nggih? Ana matematika. Bapake nimbang pari arep ngitung bawon. Takon. Kianu setore 6 kintal 7 kilo. Si bawone pira? 7 bagi 6 si pira ya. Padahal sekolah wis 12 tahun. Ternyata tidak mudah, Pak. Maka yang paling tepat ngendikan Muzali, didik anak niku bukan ngesorakan ilmu. Bukan ilmunya guru disuntak, bukan.
Mendidik anak adalah nandur cahaya iman wonten atine seorang anak. Supaya cahaya itu terus terang. Nggih. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Kayak ora semangat. Yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Wah, nggih PR Pak Lurah ya. Jenenge Islam Odegan ya. Angger dodek nembe kom. Hakikate mendidik anak niku anak supaya tertanam cahaya iman, cahaya Quran. Sehingga ketika menghadapi masalah sing anak atine padang, pikirane padang. Orang kalau hatinya padang, pikirannya padang, insya Allah dom lembuta kayang apa bisa ketemu. Ping-pingan sing lembuta kayang apa koma-koma ditata pikirannya bisa ketemu. Hari ini enggak ketemu kenapa? Begitu ditanya oleh gurunya langsung jawab, "Mbuh, ora bisa." Ini apa nggih? Ditakoni wong tua, "Mbuh, ora bi." Padahal belum mencoba. Belum jajal, belum berusaha, wis ngomong ora bisa. Kenapa? Karena hatine urung padang. Maka pendidikan yang pertama hakikate inggih menika nandur cahaya kanggo ngadepi masa depan selamat dunyane, selamat akhir niku sing paling pokok. Maka yang pertama didik anak niku kudu melalui keteladanan. Bapak ibu mumpung putranya masih kecil, ora usah dioprak-oprak salat anake. Ora usah dijewer-jewer salat, cukup nang ayo terke bapak maring masjid. Ketika masih kecil diterke bapak maring masjid. Bapak merasakan senangnya salat, anaknya juga merasakan indahnya salat. Maka dengan adanya keteladanan di orang tua, anak akan mendapatkan pendidikan. Jadi belajar niku Pak, ndelengna bapake maring masjid niku luwih hebat dibanding diwulang neng papan tulis salat adalah fardhu ain. Halo? Jamaah itu pahalanya 27 derajat, ditulis di stabilo. Itu kalah dengan bapaknya kepengin tuh jajan ora, kepengin tuh es krim ora, yuk terkait bapak jamaah. Maka akan terbiasa anak hati yang masih bersih merasakan lezatnya jamaah tanpa diperintah, anaknya merasakan keindahan. Amin Allahumma. Sing nomor loro kon diadakan namanya pembiasaan. Bapaknya biasa ngajak anaknya sowan orang alim, ziarah, sowan guru. Ketika masih kecil nggih, dijak sowan orang alim, orang soleh, kon didongake. Pasti hatinya merasa damai, merasa senang. Dan ketika sudah merasa damai, merasa senang, anak itu akan kangen, rindu dengan ketenangan yang dibangun oleh orang tuanya. Sing nomor 3 penting banget ngrumat anak niku dengan kesederhanaan. Niki sing angel Pak. Ngene apa nggih? Dengan kesederhanaan. Imam Ghazali nandasaken bocah nek dirumat nganggo kemewahan akan mati hatinya. Anak kalau dirumat dengan kemewahan, anak niku akan sulit menghadapi kerepotan hidup. Halo, kira-kira anak yang pada besok arep angel ora uripe. Wong siki-miki mangke niki Pak Lurah jari ngendikaken hari ini dunia di persimpangan tidak ada kepastian. Apa maning? Masya Allah. Anak yang biasa dengan kemewahan, anak yang biasa dengan segala keinginan dicukupkan, anak itu satu akan mati hatinya. Yang kedua, akan sulit menghadapi kerepotan hidup. Maka biasakan anak ini dengan kesederhanaan.
kesederhanaan. Lalu pertanyaannya, apa sih sederhana? Halo? Apa terus sekolah yang kotok sewek? Apa sekolah orang sepatuan? Kesederhanaan itu ngeten Pak. Ketika anak kita minta 7, jangan diberikan 7. Anak kita minta uang 10.000, jangan diberi 10.000. Diberi dulu 3.000. Iya 10.000, nggih mangke nggih. Nggih mangke dalu nggih. Anak dibiasakan dengan Abah pasti kasih 10.000. 3.000 dulu, ngaji dulu. Dilatih dari kecil anak kita, jangan dibiasakan semua permintaan harus dipenuhi. Kue jenengane sederhana. Yang kedua, anak kita gampang ngiri dengan teman. Pak, kancane sepatune anyar, kancane motore anyar. Apa tuh den? Ya Allah, kancane HP-ne anyar. Anak kita ajak keliling. Yuk, ngeliat motor keliling. Datangi rumah-rumah orang yang anaknya jalan kaki nggak pakai motor. Datangi rumah-rumah anak orang yang anaknya tidak main HP tapi main radio, tapi main bedil-bedilan, main layang-layangan. Mas, sampean beja, tetangga kita motor nggak punya tapi rajin tetap sekolahnya. Tetangga kita nggak punya HP tapi rajin ngajinya. Kamu pasti bisa beli motor kalau sekarang uangnya disimpan. Nanti jangankan motor, pabrik motornya, toko motornya bisa kita beli. Jangankan HP, konternya nanti kita beli. Amin Allahumma. Tanamkan itu anak dengan kesederhanaan. Pumpung teh sicil, aja mentang-mentang bapak kejurakan konter, HP-nya pitu. Halo, ya Allah, jangan. Harus dengan kesederhanaan. Supaya anak kita hatinya menjadi hati yang bersih, hati yang lunak, gampang diajak kebaikan. Amin Allahumma. Nah, sing keempat niki doa Pak. Di luar semuanya itu, sing paling penting doa. Nggih? Anaknya lagi bubu, anaknya lagi istirahat, orang tuanya malam bacakan Fatihah. Umur 1 tahun bacakan Fatihah sekali. Umur 2 tahun baca Fatihah 2 kali. Umur 3 tahun setiap malam bacakan 3 kali. Umur 40 tahun kon maca Fatihah dewek. Repot boten? Setiap malam anak kita bacakan Fatihah. Fatihah yang kita bacakan ke anak itu adalah pendidikan yang bersifat ruhani. Malaikat menancapkan nur kepada anak-anak kita. Sehingga kadang anak bocah keton sekolah ora pinter, hitung-hitungan ora pinter, matematika ora pinter, no sekolahan pelajaran ekonomi jeblok, bahasa dadi wong tua ekonomine maju. Amin Allahumma. Itu mungkin doa orang tua. Innal abda la yuti'uhu ihdas salas minad doa. Orang kalau berdoa tidak akan luput. Orang luput siapa ya artinya ya? Orang luput ya mesti olih, mesti hasil. Minimal ihda salah sijine perkara telu, minimal siji. Syukur 3-tiganya. Orang kalau mendoakan anak pasti tidak akan luput. Bisa 3-nya dapat atau 2, minimal 1 dapat. Yang pertama, imma dzambun yughfar. Wong nek ndonga niku insyaallah yang dijamin iki. Orang kalau banyak doa insyaallah dosane dilebur dibusek dening Gusti. Jane ana dosane, Pak. Tapi hufiro niku artinya apa? Ngapura nggih. Asli maknanya bukan ngapura. Ditip ek. Halo? Ngetos tip ek Pak. Wong sekolah zaman genu kan langkat tip ek ya. Anane karet dijiret nang maring apa? Pensil disekusak, akhirnya tulisan sing salah ilang karo kertasnya balu sapa? Hufiron itu kan ditip ek. Ditip ek jane dosane siana Pak. Tapi Allah
enggak tega memandang orang itu berdosa. Allah enggak suka memandang orang itu berdosa. Sehingga meskipun dosanya ada, anggap saja enggak ada utangnya. Amin. Anggap saja enggak ada dosanya. Merga sering nyuwun ngapura karo Gusti Allah, sering donga dosane di ngapura. Nek wong donga ya apike istighfar dhisik. Ngene po nggih. Malah cara Mbah Kakung ngeten. Kon istighfar ping 17. Siji ndongakna njaluk ngapura dhewek, Allahumma firli wali walidayya wali ikhwanina wali masyayikhina wali jamil muslimin wal wong arep ndonga kudune gawe bagus dhisit. Gawe bagus sedekah mungkin rada repot. Gawe bagus arep ngundang makan repot. Ndonga bengi apike gawe bagus njaluk nang ngapura ramadiyunge wong tuane, dulure, kancane, wong mukmin sendunya kabeh wis dijaluk nang ngapura nembe nyuwun maring Gusti Allah. Dalu jenengan nyuwun. Nek wong wis bisa dalu bisa nyuwun karo Gusti Allah, jenengan arep oleh kenikmatan sing luar biasa inggih menika nikmatul munajat. Napa Pak? Nikmate krisik-krisik karo Gusti Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khadaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah amalan makbula. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura sekadahe dosa kawula lan dosane tiyang sepuh kula lan dosane dulur-dulur kula wong mukmin sedaya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah amalan makbula. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura gesang kula kadah nikmate nanging kula kirang syukure nanging kula kurang ibadahe lan kurang zikire. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman santri niku kalah tampang menang doa, kalah gaya tapi menang donga. Nek santri wis ora donga, ya Allah, wis gayane kalah, napa-napane kalah. Senjata kita niku donga. Termasuk dalu menika jenengan ken kumpul, intine ken dongaaken
ananda niki supados sehat, waras, bergas nggih, trenggina sugih beras nggih. Lan insyaallah besok dadi wong sing cerdas. Ndongaaken anak niku butuh waktu sing khusus. Di samping kita sering donga saben waktu juga butuh waktu sing khusus. Sing nomor kali inggih menika immal khairu yu'ajjal. Wong donga niku anakalane Pak. Donga bengi esuk sing disuwun wujud. Amin Allahumma. Sering mboten? Sering. Ning rata-rata ora rumangsa penyuwunane dipun paringi dening Gusti. Ya Allah, nyuwun diparingi panjang umur, ngesuk esi cekakakan, diparingi mboten? Ya Allah, nyuwun diparingi sehat, ngesuk esi guyon. Ya Allah, nyuwun diparingi rizki, esuk-esuk wis ngopi, sarapan, cimplungan, Masya Allah. Ning kadang ora kemut, imma dzambun yufar, immal khairu yu'ajjal. Lan donga sing paling apik niku justru donga nek nalika seneng Pak. Kebanyakan kita donga nek wis dilapori anake nang pondok ora betah gugupen donga. Dilapori anake nang pondok bolos-bolosan gugupen dongane pirang. Dilapori anake ana masalah donga terus. Justru donga sing paling apik man sarrahu ayasjadiballahu ngindal qurbi wasadaid fal yuksirid doa ngindar roho. Sing sapa wonge kepengin disenangkan oleh Allah, doane dikabulkan nalika rekasa, nalika susah, nalika pahit, nalika ana masalah, begitu mudahnya dijawab oleh Allah. Kon yuksir memperbanyak doa nalika hidupnya nyaman, nalika hidupnya enak, nalika suasana seneng. Apa main lagi hajatan niki? Orang biasanya lagi seneng niku kelalen donga. Halo? Gini apa nggih? Saking kelane akhirnya tanggane sing kon donga. Kiyaine sing kon donga. Ya nek kiyaine sing mending. Mbok sing donga wite dibruki napa? Naudzubillah min dzalik. Maka yang paling bagus donga nalika seneng. Orang yang biasa donga nalika seneng niku ketika ada kepahitan dimudahkan, diijabah oleh Allah. Amin Allahumma amin. Wong nek lagi susah Pak, ngadepi kepanikan, ini kadang dongane sing dawa-dawa kelalen. Donga sing 5 larik apal selarik tok. Gitu wong nggih. Panjenengan donga ado liwat kuburan weruh pocong ayat kursi berapal. Gitu wong nggih. Tapi mandi Pak, karena ayat kursi wis diwaca saben setiap salat. Nembe Allahu poconge lunga. Gitu apa nggih? Karena beban ndelokna sampean. Lebih medeni sampean dibanding ya Allah. Kula niku nate Pak. Pulang saking Jakarta niku teng dalan niku ndilalah mobile niku dalu-dalu niku jam 10 dalu. Bar ketemuan acara teng Hotel Sultan niku wonten Joko Wiri. Ya patute mandan tiang tigo acara BLK. Ya Allah, karena seneng, karena bunga neng mobil niku musikan tok. Wis ora kemutan sholawat, ora kemutan donga. Wong seneng sih Pak. Orang seneng itu gampang lupa. Begitu teng Cibitung niku AC mati. AC mati, lampu mati. Ya Allah, AC mati, lampu mati niki sebentar lagi mesin mati. Nek mesin mati nang tengah jalan tol mesti diderek nang jalan tol ke semena entongeng. Ngene apa nggih? Nderek ketok paling ora 3 juta. Melebung bengkelnya paling ora 6 juta. Padahal mau sekang Hotel Sultan oleh semana. Yang alamat tekor nggih. Ya Allah, wis panik kabeh. Nah di saat panik si nyupiri yang memiliki sanggerman kusen. Mulane Kang, seneng ya seneng tapi ya aja dipol-polna. Ayo sholawat
Sholawat munjiat ora apal, sholawat nariyah ora apal. Groge kabeh niki. Akhirnya sholawat sing apal sallallahu alaihi Muhammad. Meneng kabeh tiyang niku. Sallallahu Muhammad. Sallallahu semenenge sebisane. Ternyata Gus niki belok Cibitung. Yes, masuk. Belok metu saing jalan tol. Tidak lama metu saing jalan tol, ternyata masuk bengkel. Pas bengkel niku. Jam 1 malam. Nginep teng bengkel niku. Enjang-enjang takon niki bengkele tiyang pundi? Bengkele tiyang Purwokerto, Pak. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya didandani, Pak. Ternyata dinamone. Ngertos dinamo regane pira? 6 juta dinamo. Terus timing bell regane 1.500.000. Ya wis seklan batu kabeh. Sekang Jokowi anu semana, bengkele semen langsung tekan jam 11 niku ora beramaem, Pak. Lah kula tanglet Pak niki bengkel sinten dari tiyang Banyumas. Ternyata bengkel tiyang Kedung Bandeng sing wingi nyalek P3. Ya Allah. Kula gak ada telpone tek WA 10 menit teka kula dirangkul, ayo Gus. Dijak maem. Ya Allah. Dijak maeman sing nyong urung tau weruh warnane semeno, sewernane anak kabeh. Sampai jam 2 salat jamak nggih. Maem terus Gus mangke kula ajeng tilik mobil anyar, metuan anyar. Kula dipatiri. Kula kon batiri teng dealer jam sekawan. Batiri teng dealer tuku mobil sedan. Kula kan ngancani. Bar niku Gus ibu kula ajeng umroh. Kula kan mampir niliki wong umroh. Mampir temen ibune. Bar niku Gus adik kula bar buka rumah makan seafood teng Bekasi Barat. Kula kan mampir. Rampung jam 10 bengi. Kula mboten kemutan mobile teng pundi. Takon, Mas, mobil gimana? Aman. Tuh mobilnya udah jadi. Mobil wis teng ngarepe rumah makan seafood sing duweke adine. Masya Allah. Niki berkah sholawat sing sering kita bacakan di saat kita repot, seapal-apale, sebisa-bisane. Immal khairu yu'ajjal. Kebaikan dari Allah langsung diwujudkan, amin Allahumma. Ora iku tok, Pak. Wong rumah makan lebih buka akeh lowi niki nggih santri Gus seafood niku mboten mampu kebak semobil. Ya Allah. Terakhir supirnya pundi niki nggih solar. Alhamdulillah. Masyaallah. Notane ora didengna. Ternyata bengkel nduwe niku mboten dinota. Dinamo 6 juta, timing ya paling mboten 10 juta. Alhamdulillah. Da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi mustamsikun bihab lin ghairi munfasimi maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin. Berkah sholawat alhamdulillah. Wong nek ndonga maring Gusti Allah, da'a ilallahi fal mustamsikun. Wong nek ndonga maring Gusti Allah ndongakna anake hakikate anak kita lagi dicantelaken karo rahmate Gusti. Panjenengan duwe keperluan, duwe hajat, kondonga hakikate hajat kita dicantelaken karo Gusti. Jenengan duwe kesulitan, kondonga hakikate kesulitan kita disambungaken karo Gusti. Mustamsikun, wong sing cekelan karo Gusti niku hebatnya doa. Sing ketiga, immal khairu yu'ajjal. Donga niku ada kalanya menjadi simpanan, menjadi kebaikan yang akan diberikan kelak. Ora siki. Panjenengan siki rajin maca Waqingah, jenengan sering maca Al-Mulk, jenengan sering donga. Kodeneng kaya kiye bae ajeg bae ampun kados niku, Pak.
Mungkin buah doanya nenggone kitab karangane Quraisy Shihab niku, orang yang membiasakan mudawamah doa niku seorang-orangnya 22 tahun akan muncul. Nek jenengan punya anak dari kecil wis wakingah misalnya duha ora pedot usia 10 tahun, maka usia 32 tahun buahnya akan kita dapatkan. Orang-orang yang sudah tua mun repot kados niki kondonga terus, maka pasti buahnya akan dipetik oleh anak-anak kita. Amin Allahumma. Nyangoni duit ora bisa, nyangoni warisan ora bisa, nyangoni jabatan pangkat ora bisa, minimal nyangoni tanduran wit-witan sing rupa donga sing insyaallah besok dipetik neng anak-anak kita. Amin Allahumma. Immal khairu yu'ajjal, kebaikan kita akan dipetik pada saat yang mungkin panjenengan wis ora menangi, anak-anake dadi wong sing pinter-pinter, sing alim-alim, sing rejeh, sing digampangaken uripe. Amin Allahumma. Mulane kadang ngeten Pak, anak bocah kayang sekolah ya ora pinter, mondoke ya biasa-biasa baik, ngene nggih. Kayang siki kepenak. Ternyata dongane mbae, ngene nggih. Ternyata dongane wong tuane. Lah kita yang sudah tua kayak gini tidak ada yang bisa kita lakukan kecuali memperbanyak donga ngondongaken anak putu keluarga kita. Amin Allahumma amin. Lah kembali ke khitan niki yang kelima, Madam Ghazali, didik anak niku hakikate perjuangan sepanjang masa. Sepanjang esin dua anak, urip kita masih terus berjuang. Bahkan orang tua niku ngalah saking kepenak, nggih, ngalah saking mukti demi nopo merjuangkan anak-anak kita supaya kelak jadi wong sing mulia. Jadi nek wong didik anak dipun niati memperjuangkan hidup untuk masa depan anak-anak kita. Lah mulane cara sing paling apik nyukuri duwe anak sehat. Dalu nika kita nyukuri anake sehat, bergas, waras, mulane bisa disepiti. Angger ora sehat, ora waras, ora mungkin disepiti, diobati disit, ngene apa nggih? Disuntik disit, diopnam disit, anake waras kita sareng-sareng nyukuri nikmate Gusti Allah. Ketone gampang, Pak. Perkara syukur niki. Halo? Kayong ango bae nggih. Lanjut mboten niki? Kayong Pak Lurah wis ngantuk niku. Ngeten, Pak. Saya membaca tentang mensyukuri anak. Wong orang duwe anak kepengin banget duwe anak. Aku duwe kanca niki pejabat kepala kantor iki. Karyawane kathah. Mobile mewah. Berjuang pengen duwe anak sampai bayi tabung, mboten berhasil, Pak. Masya Allah. Kok kita kabeh diparingi anak, alhamdulillah. Maka kita harus bersyukur. Pertanyaannya, sing dimaksud syukur duwe anak iki kepriwe? Halo? Syukur duwe anak iki kepriwe? Siji, Pak. Syukur duwe anak kudu krasa nikmat, kudu rasa seneng maring anake dhewek. Anake iki kan nyeneng napa ora? Halo. Anaknya nyeneng napa ora? Apa kayak babal? Ya Allah. Kudu kerasa seneng duwe anak. Siji. Syukur yang kedua dinamakan syukur terhadap anak, ingin menika jaga anak. Sing nomor 3 memperlakukan anak atau tasarrufun nikmah. Sing kedua mawon niki. Jaga anak. Anak kudu dijaga siji jisime awake. Siki ora usah khawatir wis anak MBG.
Nggih apa nggih? Ora usah disangoni wareg. Buktine wareg nang sekolahan akeh sega pada lewih. Ya Allah. Hebatnya wong Kalitapen hari ini. Diwehi maeman enak pada lewih. Manusia disangoni, Pak. Sangoni donga mawon. Yang pertama jaga jasmaninya, nggih, al mukminul qawiyyu khairu wa hab. Duwe anak sing sehat, sing bergas niku didemeni dening Kanjeng Nabi. Siji, dadi nek jenengan ngempani anak, nafkahi anak, dipuniati supaya anaknya sehat, kita jadi anak sing disenangi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor loro niki sing penting banget. Menjaga akliyah, maka perlu namanya tarbiyatul aqliyah. Nek anak kok dipentingkan tarbiyatul jismiyah, mangane cukup, olahragane cukup, vitaminnya cukup, 4 sehat 6 5 sampurna nggih. Cukup kabeh, olahraga mangan. Bagus, Pak. Kalau anak hanya kuat fisiknya, niku anak akan mendapatkan bahimiyah. Bocah ketempelan watak-watak bahimiyah siapa ya? Domongna kaya ngorenak. Halo. Bocah nek sing dipikirna pangane tok niku anak-anak akan muncul watak bahimiyah. Makhluke Gusti Allah sing pikirane mangan sing akeh, dadi lemu, dadi abot, engko anggar Idul Adha regane larang. Halo. Ampun tersinggung. Kula tadu gering Pak Kiai. Tapi sing penting malih nomor loro, tarbiyatul ngakliyah. Dikenalaken ilmu pengetahuan, diulang pelajaran, pengetahuan ilmu bumi, ilmu alam. Sing nomor 3, tarbiyatul ruhaniyah. Anak kok hanya dibimbing akliyah tok, pinter matematika, pinter akuntansi, pinter hitung-hitungan, itu akan muncul watak-watak syaitoniyah, licik dan sebagainya. Maka diimbangi tarbiyatur ruhaniyah, dikenalaken karo Gusti Allah, dikenalaken karo Al-Qur'an, disambungaken karo Gusti Allah. Sebelum anak itu mencintai prestasi, sebelum anak itu mencintai olahraga, tanamkan anak kita cinta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum anak itu punya idola, kenalkan anak-anak kita dengan para ustadz, para kiai, supaya ruhanine niku urip. Lah anak kalau sudah ruhaninya hidup, insya Allah anak itu siap menghadapi berbagai macam kesulitan hidup sing mesti arep ketemu. Mila dipondokaken, dititipaken pesantren. Mondok aja suwe-suwe. Nggih, aja suwe ya paling 6 tahun. Sing suwe engko nang omah. Ngira nggih. Nang pondok karo nang omah itu mudi sih. Suwe teng omah. Di pondok ditanamkan. Karena ngeten Pak, anak yang sudah dibangun rohaninya, ketika anak itu terpleset, misalnya kepleset, gampang ditanting. Misalnya anak itu hilang, gampang digoleti. Anak itu kok berubah wajahnya, berubah tingkah lakunya, gampang didandani. Kenapa? Wis ana rekaman Al-Qur'an, rekaman akhlak. Maka dibuntikan mana hala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Urung diarani hebat wong tua, meskipun wong tuane bisa nungkokna motor, bisa nungkokna handphone sing anyar, bisa nungkokna sandangan sing anyar, niku wong tua sing kados niku urung diarani hebat jare Kanjeng Nabi, jare Syekh Nawawi. Nek wong tua kue urung bisa ngetokna biaya sing nggo mbangun akhlake anak. Orang tua itu akan hebat nek wis akeh pengeluarane nggo mbangun adabun hasanun,
nggo mbangun ben anake duwe adab, duwe akhlak, duwe iman, duwe ihsan. Ning kadang-kadang hari ini wong tua niku lebih iri. Ngene apa nggih? Nek tanggane anake sepatune anyar, mak sreset, ngene apa nggih? Tanggane motore anyar, mak seprebet nggih. Tapi tanggane rajin jamaah, anake ora patia iri. Anake tanggane mondo ora iri, Masya Allah. Lah niku kudu dirubah supaya anak-anak kita niku makin mengenal Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirah hasanah wa qina adzabannar wal akhirah hasanah wa qina adzabannar. Monggo. Rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirah hasanah wa qina adzabannar wal akhirah hasanah wa qina adzabannar. Kejere Pak Kiai Komari nek wis donga iki berarti rampung tahlile ya. Ngene apa nggih? Tenang wae Pak ora suwe-suwe. Sing cilaka kan ngger kayime ora apal donga iki bahaya. Tahlile bisa suwe banget. Niki donga sing diapal saben wong. Ngene apa nggih? Panjenengan jaluk anake dadi jenderal oleh. Nyuwun ya Allah anak kula dados lurah oleh. Ya Allah anak kula dados polisi oleh. Donga iki oleh Pak. Ya Allah anakku lagi daftar tentara muga-muga ketampak oleh dong kayak gue. Ya Allah muga-muga sing nilai niku kelalen dari nilainya 10 oleh dong kayak oleh. Ning kudu ditutup karo dadi polisi sing hasanah, dadi lurah sing hasanah, dadi TNI sing hasanah, dadi presiden sing hasanah. Mulai dongake dongan nang keri dewek Pak. Wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ana wong sebagian sing dipikir muga-muga anake nyong sekolah golet sekolah sing nang kono tulisane tamat langsung gajian ana mbok. Lho sangar banget kok. Sekolah nang kene langsung kerja, langsung gajian, Masya Allah. Ada orang yang dipikir cari sekolah begitu tamat langsung kerja jadi direktur. Halo, sekarang niku macam-macam Pak. Tapi kalau menurut Imam Ghazali gak begitu. Anak disekolahkan supaya kenal Gusti Allah, kenal wong tua, kenal ciptaane Gusti Allah. Beradab kepada Allah, beradab kepada orang tua, beradab maring makhluknya Gusti, maka semua urusan akan gampang. Ya, Kang Misbah kan ora diwarai apa-apa. Siki ngerti handphone, gini apa nggih? Napa gunane liwet, tok ngertine liwet nggih. Ya Allah, seniki diparingi berkah. Amin Allahumma amin. Jadi wa minan nasilan sebagian kecil manusia ada yang hidupnya hanya mengejar materi dunia. Ben rezekine akeh, ben duwite akeh. Itu memang dianjurkan supaya kita rezekine akeh, manfaate akeh. Supaya kita rezekine akeh, kebagusane akeh. Supaya kita rezekine akeh bisa memberikan kebaikan ke banyak orang. Niku sing jenengane fid dunya hasanah. Kadang kita ndonga, ya Allah nyuwun rezeki sing akeh. Rezeki sing lancar. Pemaning, rezeki sing melimpah. Rezeki sing
ora pedot-pedot gitu apa nggih? Emangnya jenengan ora dirizkini apa? Sing donga sing paling utama mesti jaluk rizki. Padahal Pak, Masya Allah, ngendikane Syekh Mutawalli Asyarqawi niku kabeh wong niku mesti direjekeni dening Gusti Allah. Ana papat tingkatan rizki. Yang pertama adna darajati rizki. Tingkatan rizki sing paling endep inggih menika rizkul mal. Nek ana wong kok yang dipikir hanya muga-muga duwite akeh. Ora usah dipikir. Kabeh wong anu wis mesti napa kepengin. Ora usah dadi angen-angen kabeh wong mesti wis kepengin. Kalau yang dikejar hanya materi niku wong berarti nembe ngoyok rezeki sing paling endep. Sing sembayang ya mangan, sing ora sembayang ya mangan. Gini apa nggih? Sing mondok yang mangan, sing ora mondok ya lurah ya dahar, sing ora dilurah ya melu dahar, malah lurah malah dahare sithik, sing ora dilurah malah dahare ora puyeng sih. Gini apa nggih? Kalau urusan makan niku justru malah rezeki sing paling endep, Pak. Dadi nek ana wong kok sing dipikir golek mantu sing kira-kira mengko duwite berarti wong esi kelas endep-endepan niku. Urung naik kelas, Pak. Orang yang naik kelas itu orang yang sudah selesai dengan urusan itu, urusan materi. Wong materi niku harus digampangna Gusti Allah, dalane dimudahkan. Dalane digawe kena. Wanu yassiru lima khuliqalah. Nek wong arep dadi wong sing anu, dilalaya ketemu dalane dan dalane digawe kena nang Gusti Allah. Milo kon naik kelas sedikit, Pak. Sing nomor loro nggih menika a'la darajati rizki. Rizki sing paling dhuwur inggih menika rizki sehat akale, sehat awake, sehat atine. Nek wong bis berjuang kepengin sehat awake, sehat akale, sehat atine niki wong wis naik kelas. Nggih. Mungkin duit tidak banyak, mungkin sawah tidak luas, mungkin pangkat ora dhuwur, nggih. Mungkin gudangnya ora kebek, awake sehat, pikiran sehat, atine sehat, insya Allah ngibadahi nikmat, amin Allahumma. Waliman khaufa maqama rabbih jannatan. Ana wong nek duwe pikiran sehat, ati sehat, niku arep ora mangkat pengajian rasane isin, rasane rikuh, tanggane ngajian mangkat ora mangkat kayane kiyene ngantuki lah, gawa selimut lah. Tapi apa orang mangkat isin, mangkat mbok ngantuk, turu ora apa-apa, Pak. Ngene nggih. Tapi nek ana wong mangkat ngajian kok rikueh naik kelas, maune rikuh karo sahibul hajat, maune rikuh karo lurae, siki wong mangkat pengajian niate karena rikuh karo Gusti. Nyata nenek nyong ora mangkat pengajian ya awene kadang ya urung turu. Ngene apa nggih? Ayawene ya si rubungan nenggon ngajian, alhamdulillah. Nek ana wong mangkat maring kebagusan kok niate karena isin karo Gusti, rikuh karo Gusti Allah, niku tiyang badhe dipun paringi jannatani, suwarga loro, Pak. Suwarga loro sing sepindah jannatun muajjalah. Suwarga sing ora nunggu mati, suwarga sing dicepetaken, suwarga sing disegerakan. Panjenengan, Pak, tindak Jumatan ning rasane karena isin karo Gusti, panjenengan jujugna anak maring pondok karena isin karo Gusti Allah, anak ora dikenal karo pangandikane Gusti Allah, ora ditanamkan kenal karo kekasih Gusti Allah, tek pondok kenal lah nyong isin karo Gusti Allah.
maka jenengan akan mendapatkan jannatan, suwarga loro sing sepindah nggih menika jannatun muajjalah. Halo Pak, jannatun muajjalah, suwarga sing diperekaken. Napa niku sing sepindah nggih menika lazzatul munajat, panjenengan dalu-dalu matur karo Gusti Allah. Orang kalau ada masalah seneng nggoleki kancane kepengin curhat. Bapak ngertos curhat? Curhat ngertos nggih? Curhat niku ya curhat lah, nyeritaken nopo masalah. Lah yang jadi masalah nek ana wong duwe masalah sing dicurhati tanggane kancane. Gusti Allah ora dicurhati. Pamane nek ibu-ibu senenge curhat karo bestine, "Besti, come here." Ya aku cerita ge. Wis ketemu kanca akrabe curhat, wah 2 jam 3 jam ora cukup nggo curhat. Ya Allah, wong wadon biasanya kados niku ngene apa nggih? Bumbung langkasi mangkat. Lah Gusti Allah niku cemburu, innallaha yaghar, Gusti Allah cemburu nek jenengan punya masalah, punya kesulitan, punya kerepotan ning curhate ora karo Gusti Allah mungkin belakangan. Tanggane wis ngerti kabeh kerwetane nembe kiyene ngendika, mulane matur karo Gusti Allah. Lah orang yang dalam beramal ibadah kok niate karena wedi karo Gusti Allah, insya Allah diparingi nikmat munajat, curhat karo Gusti panjenengan, diwaduli masalah enak bae, kia kesempatan nggo matur karo Gusti Allah, dia kesempatan nggo ngendikan karo Gusti Allah. Sing nomor loro menika lazzatut taat. Napa? Lezate nglakoni ibadah karo Gusti Allah. Lah nek wis kaya kowe insyaallah anake kerebelan kebagusane, amin Allahumma amin. Keluargane kerebelan keberkahane, amin Allahumma. Penggaweane kerebelan dongane, amin Allahumma amin. Wahai para santri, jangan lupa diri, dunia pasti mati, akhirat yang abadi. Dunia pasti mati, akhirat yang abadi. Rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirah hasanah wa qina adzabannar wal akhirah hasanah wa qina adzabannar. Bahagia di dunia, bahagia akhirat, sama pentingnya akhirat yang utama, sama pentingnya akhirat yang utama. Irfa Rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirah hasanah wa qina adzabannar wal akhirah hasanah wa qina adzabannar. Anak-anak kita ditanamkan kon kenal akhirat. Bahkan pendidikan niku sing paling pokok nanam cahaya iman supaya dunia akhiratnya bahagia, amin Allahumma. Anak kon kenal akhirat. Orang kalau mengejar akhirat insya Allah
dunyane akan kegawa, dunyane akan ikut mengikuti orang yang mengejar kehidupannya untuk akhirat. Carane kepriwe? Halo? Carane nopo? Carane anak-anak kita supaya ditanamkan kon belajar golek ridhone Gusti. Kotane perkara niki rada utopis, Pak. Kedhuwuren. Golek kok ridhone Gusti Allah. Ngeten, Pak. Mungkin anak kita punya keinginan. Pas saat keinginannya ora kecapean. Mungkin diwadani kancane. Ngene apa nggih? Kalah dalam permainan. Wong tua kon gagen ngendikani, Mas, ora apa-apa kancane do sengit, ora apa-apa kancane do madani. Sementing Gusti Allah ora sengit karo kono. Sing penting Gusti Allah ora murka karo kono. Ditanamkan bahwa anak kita tidak sendirian, anak kita selalu dibarengi karo ridhone Gusti Allah. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah ulaika lahum uqbaddar. Nek ana wong uripe kok selalu sing dipikir muga-muga Gusti Allah demen. Halo? Gusti Allah seneng nyong ngaji ngantuk, muga-muga Gusti Allah seneng. Ya Allah. Nyong kaya iki nglakoni iki kayong dhewekan, muga-muga Gusti Allah seneng. Nyong ngrumat anak kaya iki kayong repot temen wong tanggane sering diwadani ora apa-apa. Muga-muga Gusti Allah seneng. Nek ana wong kok wis melatih dirinya sing penting Gusti Allah seneng. Nuli wong kuwi sabar. Karena sing digolek senenge Gusti Allah. Nuli wong kuwi tabah, terus berjuang untuk kebaikan. Terus tabah jalani kebagusan karena sing digolek remen demene ridhone Gusti Allah. Terus wong kuwi terus njagani salate. Sithik-sithik gelem infak. Sithik-sithik ana perkara sing ora bagus ditutup nyong wingi hubungan dan tekan jam 3 esuk. Oh sing ana pengajian tak tutup karo pengajian. Jadi hubungan wingi 3 minggu ilang kabeh ditutup nganggo pengajian. Sebab pengajian al-majlisus sholeh yukafiru alfi majlisin min majalisis su. Ngaji seminggu sepisan kenanggo busek pirang-pirang hubungan sing ora bagus, atusan hubungan. Amin Allahumma. Mana keserengan pengajian, Pak. Seminggu sepisan, Mbak. Bae pengajiane aja saben waktu. Seminggu sepisan kena ngombusek pirang-pirang hubungan sing mbok neng kono hubungane mlarah. Amin Allahumma. Wa yadrauna bil hasanati sayyi'ah. Wong sing kaya kiye, Pak, urip tetep sing digolek. Ya, mbok menawane Gusti Allah demen. Kang kayang rika kok uripe prihatin teman, ora apa-apa, muga-muga Gusti Allah mereka kayong kesel teman kayak gue bela-bela nih, mbok dari sapa Gusti Allah demen tetep sabar, sholatnya dijaga, infak koin 500 perak lumai, muga-muga Gusti Allah demen. Orang yang kayak gitu punya janji dari Allah, ulaika lahum uqbaddar. Apa itu? Halo? Wong sing arep oleh happy ending. No, Pak? Happy siapa ya? Artinya cara wong kali tapene ya. Happy niku indah. Ending niku akhir. Akeh wong sing ketika mudane pahit nggih, prihatin tekan tua, basis de putune dadi wong mulia, akhire indah. Saya punya niku wali santri ya, anaknya 5 mondok kabeh, masya Allah. Angger jujur mondok niki motor kali dagang es, gawa dagangan, gawa anaknya mondok. Seniki nek tilik pondok ibune niku nyupir dewek.
Wis ora kaya ganu. Dulu ketika anaknya mondok niku si cilik-cilik bocah 5 mondok kabeh, jujugna sidina pindho. Jujugna pondok nitipna es, Bali jujugna maning nitipna es. Sekarang kalau ke pondok wis ora nggo motor jare yuk sorat zaman. Wis nganggo mobil, anak wis pada dipun paringi keberkahan. Amin Allahumma. Niki akhir yang indah. Awalnya prihatin, sabar, jagani amanahnya Gusti Allah sing rupa anak. Ketika sudah selesai anak-anaknya pada diparingi mandiri, wong tuane wis usahane tinggal tancap gas. Amin Allahumma. Niki jenenge happy ending, akhir yang Jadi wong urip niku bangun anak aja dideleng siki, Pak. Kaya bocah di pondokno kaya aja dideleng siki. Kaya wong gawe omah isi rupa pandasi didelengno. Ya isi morak mar. Kit masang hebel kok pating dilewer temen ora dilepak. Oh mengko urung finishing. Anak ketika di pondok niku masih masang hebel isi pating bloker urung. Tapi nanti saatnya ketika finishing, insya Allah jadi orang yang gampang kembalinya maring Gusti Allah, gampang ngormati karo wong tua, gampang diparingi kemanfaatan keberkahan. Amin Allahumma. Deleng misbah ganu ya aku deleng apa urip kaya gering nang pondok kaya Allah jan ngaji ya kayong ya segelem nanti segelem ngeri gelem ning dalem gelem terus iku lho. Alhamdulillah diparingi berkah. Amin Allahumma amin. Nggih niki mugi-mugi napa ingkang kita laksanaken dalu menika dados wasilah putrane soleh ahli ilmu. Amin Allahumma. Kita dipun paringi pangapura saing Gusti Allah, hajatipun kabul saing Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Yang terakhir moga-moga anak putranipun Kang Misbah niku di rumahnya ketika melihat wajah anaknya penuh syukur, maka melihat anaknya seperti melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An-nadru ila aulad bisyukrin kan nadri ila wajhin nabi. Deleng wajah anak anaknya gelem deres Quran, anaknya basa, anaknya gelem sholat, nuli syukur, nuli bangga. Walaupun mungkin tidak kaya, tidak banyak hartanya, tidak tinggi pangkatnya, orang biasa, tapi anaknya soleh, nuli bangga. Ya Allah, nyong ora sugih, nyong ora mampu, tapi anakku manut soleh, kulo syukur Gusti. Melihat anaknya nuli bangga. Kata Syekh Nawawi, kan nadri ila wajhin nabi. Kebanggaannya, keindahannya seperti melihat wajah Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita enggak mimpi ketemu Nabi, mungkin kita enggak pernah melihat wajah Nabi, bahkan kita enggak melihat makamnya Kanjeng, tapi kita bisa melihat anak-anak kita membanggakan. Rasanya kayak melihat wajah Rasulullah. Amin amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.